Tangan buat Pak Sumardi. Tidak lupa Bapak Camat, Pak Lurah, Mas Antono, coba kita maksa dari Resi Ika Dunia. Yo. Duo sinden. Iki duo sinden ana duo pengrawit sapa sing bonang? Mula tetembangan Nyidam Sari diaturke. Wah, jam ini kegiatan yang sangat luar biasa kok, Nduk. Jadi no jaman kelakone tembang-tembang nggon wayang demi perkembangan budaya ki sok kala mangsa adaptasi karo jaman, Nduk. Ya, trotak. Oh. Oke, SMA kabeh. Nggih. SMA kok ya SMA kok enek sing wis ndek anak. Kula tas SMP lek kula. SMP. Nggih. Sampun manak 70. Kathah. Ayo sapa ngerti angger dehem brojol kan yo ora roh. Alah gembotan. Angger dehem lahir. Ya dukun bayi to bican lekas lungguh wis tangine. Kalau lahir neh kalau. Kok era. Timbangku pokok bahagia malam hari ini tinimbalan sowan wonten Banjaragung bareng Jombang. Dalam rangka ya kuwi kena diarani pelestarian budaya ing wulan sura grebeg sura kegiatan kaya bengi iki sing dienekke dening pemerintah desa Banjaragung. Tembange mboten angel, Nduk, mlayu ning daratan kulon. Ana bajidur kahot. Ana bajing loncat. Ana es lilin. Kira-kira apa sing kok aturke buat warga masyarakat? Es lilin. Es lilin kowe ngelak kaya. Nggih niku. Ayo. Ngelak. Karena kasanah budaya, Nduk, gamelan ki ditabuh model piye gagrak
Solo kene, Jawa Timur kene, terus Gagrag Sunda ya kene. Intro cantrik ya. Nggih. Bajing loncat, aja lali sing sitok nembang sak bait, sitoke genti joget. Engko sitoke nembang sak bait, sitoke genti joget. Dadi kabeh joget, kabeh nembang. Pengrawite ben menikmati. Kaya apa ya jogete Mega. Are jogete Lita sing ro ya menggur sing ngendang. Tak deloki dhewe tak kon joget dhewe om ya. Buat dulur-dulur Jombang semuanya. Bajing loncat. Dulu sak bait genti Lita. Oh ngono, genti genteng ayo kudu rukun to bocah loro kok. Yang warung dek kapan ke rayan sendok. Lah sendoke karek setunggal. Wong biasane ning omah muluk terus sendok. Lho gengsi no Om lek teng warung. Ning warung rebutan sendok. Yo, Kak. Bajing. Aja gengan lho ya, bajingan aja. Allah mboten. Bajing. Lepas saya kayak Bajing loncat. Lita jogete kayak yo kayak ngono pilono. Nganggo les bareng ngiding halah ya ya.
santeti bajing loncat bajing